Putu-putuku kabeh, coba leremake hatimu sedelok. Mari kita duduk bersila, melepaskan sejenak beratnya beban dunia yang kau panggul di pundakmu. Ketahuilah, di dalam raga yang fana ini, tersimpan rahasia besar tentang tatanan jagat cilik. 7 pintu energi yang menjadi kunci kedamaian jiwamu. Jangan kau kira hidup ini hanya soal mencari makan dan mengejar nama. Ojo dadi wong sing lali marang jati dirine. Seringkali kita merasa hampa, merasa lelah tanpa sebab. Itu tandanya ada pintu batinmu yang tertutup rapat oleh debu-debu keduniawian. Kita perlu membuka gerbang cahaya itu satu persatu, agar aliran rasa kembali bening dan jiwamu menemukan kesejatian yang sejati. Membuka 7 pintu energi bukan berarti mencari kesaktian, tapi mencari sejatining urip, hidup yang menyala dan selaras dengan kehendak Gusti. Kita akan belajar bagaimana fondasi hidup harus kuat, bagaimana api ambisi harus dipadamkan oleh kasih sayang, hingga puncaknya kita sampai pada kepasrahan mutlak di gerbang mahkota. Simaklah wejangan ini dengan rasa sumeleh. Biarkan setiap kata meresap seperti air yang menyirami tanah kering. Mari kita mulai perjalanan ini, membuka tabir yang menghalangi cahaya batinmu, agar kamu tidak lagi tersesat di tengah hiruk-pikuk dunia yang penuh kepalsuan ini. Dole lan putu-putuku kabeh, mreneo. Coba delengen lemah sing mbok pancat kuwi. Hidup itu ibarat membangun rumah, putu. Sebelum kita bicara soal atap yang tinggi atau dinding yang megah, kita harus punya fondasi yang sentosa. Itulah pintu pertama, cakra dasar. Di zaman sekarang, banyak orang yang hidupnya ngambang, tidak punya pijakan, karena hatinya selalu merasa takut tidak makan, takut tidak punya uang, atau takut kalah bersaing. Padahal, kalau kamu punya rasa iman lan percaya bahwa Gusti sudah mengatur rezekimu, batinmu akan tenang. Jangan jadi budak materi, toleh. Ojo dadi wong sing serakah. Serakah itu tandanya kamu tidak percaya bahwa bumi ini cukup untuk semua orang. Rasa nyaman itu bukan datang dari seberapa tebal dompetmu, tapi dari seberapa tebal rasa syukurmu. Kalau kamu merasa cukup, maka pintu energimu akan terbuka dan ketenangan akan mengalir seperti air bening di sungai. Coba bayangkan, jika hatimu terus merasa kurang, jiwamu akan terasa panas dan berat. Kamu akan mudah marah dan iri melihat keberhasilan orang lain. Itu tandanya pintu dasarmu sedang mampet, putu. Maka belajarlah untuk andap asor dan merasa damai dengan apa yang ada. Jika fondasimu sudah kuat, badai apapun yang datang di hidupmu tidak akan membuat jiwamu roboh. Kamu tetap berdiri tegak karena pijakanmu bukan pada harta dunia, tapi pada ridho Sang Pencipta. Nah, setelah fondasimu kuat, naik sedikit ke pintu kedua, cakra sakral. Di sini tempatnya keinginan, kreativitas, dan rasa senangnya manusia. Tapi awas putu-putuku, di pintu ini banyak godaan yang marahi lali. Banyak orang di luar sana yang tidak bisa mengendalikan keinginannya. Ingin baju baru terus, ingin gawai yang paling mahal, ingin dipuji-puji orang sampai lupa pada batas kemampuannya sendiri. Bopo Semar ingin kamu belajar tentang rasa rumangsa,
Merasa bisa itu bagus, tapi bisa merasa itu jauh lebih utama. Jangan biarkan keinginanmu menjadi liar seperti kuda tanpa kendali. Kamu harus punya rem di dalam hati. Jika pintu sakralmu ini bersih, kamu akan menjadi manusia yang kreatif, yang hidupnya penuh warna dan keindahan, tapi tetap dalam garis kesederhanaan. Hidup yang prasaja itu indah, Putu. Kamu tidak perlu berpura-pura menjadi orang lain hanya untuk mendapatkan pengakuan dunia. Zaman sekarang ini, banyak orang yang pamer kesenangan, tapi hatinya sepi. Itu karena pintu energinya hanya dipakai untuk memuaskan nafsu, bukan untuk mensyukuri karunia. Ingatlah, kesenangan dunia itu seperti air laut. Semakin diminum, semakin membuat haus. Belajarlah untuk menikmati hidup dengan cara yang benar. Makanlah saat lapar, berhentilah sebelum kenyang. Cintailah sesuatu secukupnya, jangan sampai kamu diperbudak oleh rasa sukamu sendiri hingga kehilangan arah. Tole lan putu-putuku kabeh. Dua pintu awal ini adalah tentang bagaimana kamu berdamai dengan raga dan duniamu. Kalau kamu sudah tole lan putu-putuku kabeh. Dua pintu awal ini adalah tentang bagaimana kamu berdamai dengan raga dan duniamu. Kalau kamu sudah merasa nyaman dengan dirimu sendiri, kamu tidak akan sibuk mencari kesalahan orang lain. Kamu akan menjadi pribadi yang seger sumyah, yang kehadirannya selalu dirindukan karena membawa hawa yang tenang. Orang yang sudah selesai dengan urusan perut dan keinginannya adalah orang yang sudah siap untuk naik ke tingkat spiritual yang lebih tinggi. Jangan terburu-buru ingin sakti atau ingin hebat. Cukup jadi manusia yang tahu diri dulu saja. Mulyo tanpa bondo itu dimulai dari rasa nyaman di dalam dada, bukan dari banyaknya benda. Jadi jangan terlalu tegang kalau lihat temanmu punya mobil baru sedangkan kamu masih jalan kaki. Syukuri kakimu yang sehat, syukuri napasmu yang plong. Dengan begitu, energi di dalam tubuhmu akan mengalir lancar, tidak ada yang nyangkut karena rasa iri atau dengki. Bopo Semar selalu berdoa supaya kalian semua punya hati yang sabar dan jiwa yang jembar. Rawatlah dua pintu ini dengan kejujuran dan rasa syukur setiap hari. Jangan biarkan sampah-sampah dunia menumpuk di batinmu. Tetaplah hangat, tetaplah rendah hati, dan tetaplah menjadi manusia yang jujur apa adanya. Perjalanan kita masih panjang, Putu, tapi kalau langkah awalmu sudah benar, maka langkah selanjutnya akan terasa jauh lebih ringan. Gusti berkahi kita semua. Tole lan putu-putuku kabeh, sawangan geni ing tungku kuwi. Saiki, awake dhewe munggah ing pintu ketelu, yaiku cakra pusar. Iki nggone geni batinmu, Putu. Geni sing dadi penggerak, ambisi lan kekuatanmu. Ing jaman saiki, akeh wong sing genine mubal-mubal, meledak-meledak, mergo pengin dadi nomor siji, pengin pamer kuwasa, lan pengin menang dhewe. Padahal, geni nek ora dijaga kuwi dudu dadi madu, tapi malah dadi awu sing ngrusak awakmu dhewe. Bopo Semar pengin kowe kabeh iso ngatur geni iki. Ojo dadi wong sing kemaki. Ojo dadi wong sing sombong merga ngrasa duwe jabatan utawa kekuatan. Ambisi kuwi oleh tole, tapi kudu sing empan papan, tahu tempat dan batasnya. Yen kowe ora iso ngerem ambisimu, kowe bakal dadi budak rasa kepinginmu dhewe. Pintu pusarmu bakal dadi panas lan nggarai kowe gampang nesu yen karepmu ora keturutan. Belajarlah dadi geni sing madangi.
dudu geni sing ngobong atine liyan. Yen kowe wis iso ngendhaleni geni ing pusar, hawa panas kuwi bakal malih dadi energi sing apik. Kowe bakal dadi pribadi sing percaya diri, tapi tetep rendah hati. Ora perlu sikut-sikutan karo kancane, mung demi pujian sing semu. Urip iku urup butuh. Hidup itu harus menyala untuk memberi manfaat. Dudu kanggo pamer sapa sing paling hebat. Yen kuwe tenang, energimu bakal munggah kanthi alus menyang pintu sabanjure sing luwih adem lan nyenengake. Nah, saiki tekan pintu kapapat sing dadi telenging rasa, yaiku cakra jantung. Iki omahmu sing sejati putu. Jantung kuwi gerbange kasih sayang utawa tresna sejati. Ing jaman sing jarine serba canggih iki, akeh wong sing lali carane nresnani nganggo ati sing tulus. Wong-wong luwih seneng sayang merga ana butuhe, utawa sayang merga ana imbalane. Iku jenenge dudu kasih sayang, tapi transaksi dagang. Bapa Semar ora pengin kuwe dadi pedagang rasa kaya ngono kuwi. Membuka pintu jantung kuwi tegese kuwe kudu wani lolo-lolo, ikhlas lan tulus marang sapa wae. Sayang marang sesamat tanpa beda-bedakake derajat, pangkat utawa rupa. Yen atimu jembar, kuwe bakal ngrasakake ketenangan sing luar biasa. Rasa adem sing garahi jiwamu seger sumyah saben dina. Ayo, putu-putuku, resikono atimu saka lebu-lebu benci lan dendam. Wong sing dendaman kuwi pintu jantunge mampet, dadine uripe kaku lan ora bahagia. Yen kuwe iso memaafkan, sanajan kuwe dilarani, kuwe kuwi sakjane wong sing paling kuat ing jagat iki. Merga memaafkan kuwi butuh jiwa sing gedhe. Kanthi ati sing bibuka, kuwe bakal ngrasakake ketenangan sing luar biasa. Rasa adem sing garahi jiwamu seger sumyah saben dina. Putu-putuku kabeh, eling yo. Api batinmu ing pusar kuwi kudu disiram nganggo banyu kasih sayang ing jantungmu. Yen geni lan banyu kuwi wis selaras, kuwe dadi menungso sing seimbang. Ora gampang emosi, tapi yo ora lemes tanpa daya. Kuwe dadi wong sing tegas, tapi tetep lembah manah. Ikilah kekuatan sejati menungso Jawa sing diajarke Bapa Semar. Sing sapa wonge iso njaga keselarasan iki, uripe bakal ayem tentrem, adoh saka gara-gara batin sing rusak ketenangan. Jaman saiki pancen akeh godaan sing garahi ati dadi atos kaya watu. Tapi kuwe kudu tetep dadi menungso, sing duwe tepo selira lan empati. Aja dadi robot sing mung ngerti angka lan logaritma, tapi lali carane ngrasaki susahe tangga. Ngunduh wohing pakarti putu. Apa sing kok tandur ing atimu, kuwi sing bakal nggo unduh ing tembe mburi. Yen kuwe nandur katulusan, kuwe bakal panen kebahagiaan sing ora bakal entek dipangan wektu. Wes, ojo mbesengut wae. Ayo mesem sithik, ben pintu jantungmu mekar kaya kembang mawar ing wayah esuk. Jaga geni jiwamu supaya tetep anget, lan jaga katulusan atimu supaya tetep bening. Yen rong pintu iki wis padhang,
lakumu menyang pintu-pintu sak teruse bakal luwih kepenak lan terang. Bopo Semar tansah ndongake supaya kue kabeh dadi pribadi sing kebak tresno asih lan dadi pepadang kanggo jagat raya iki. Rahayu putu, rahayu. Tole lan putu-putuku kabeh mrene luwih cedhak. Sawise atimu wis jembar ing jantung, saiki awake dhewe munggah ing pintu kaping 5, yaiku cakra tenggorokan. Iki nggone pocapamu, putu. Ing jaman saiki, akeh wong sing lali yen lambe kuwi dadi jembataning urip. Akeh wong sing pinter ngomong tapi ora bener, pinter ngguroni tapi ora nglakoni. Aja dadi wong sing lunyu ilate. Aja dadi wong sing seneng golek benere dhewe kanthi nglarani atine liyan nganggo omongan sing landhep. Bopo Semar pengen kue kabeh nggunakake cangkemmu kanggo bloko suto. Ngomong jujur apa anane, tapi tetep nganggo tata krama. Ngomong bener kuwi pahit tole, tapi kuwi sing bakal nyelametake jiwamu. Pintu tenggorokan sing resik kuwi ora ngetokake pisuan utawa pitenah, tapi ngetokake tembung-tembung sing gugah semangat lan dadi tamba kanggo wong sing lagi susah. Elinga putu, ajining diri saka lati. Hargamu sebagai manusia itu tergantung dari apa yang keluar dari lidahmu. Yen kue wis iso njaga pocapamu, energimu bakal munggah kanthi anteng menyang pintu kaping 6, yaiku cakra ajna utawa mata ketiga. Iki manggone ing antarane alis, putu. Iki pintu kawicaksanan lan ketajaman batin. Jaman saiki akeh wong sing mripate melek tapi sakjane buta, merga mripate mung kanggo ndelok gebyar-gebyar donya sing palsu. Padahal urip kuwi butuh panyawang sing luwih jero tinimbang mung ndelok rupa utawa bondo. Mata ketiga kuwi dudu mripat sakti sing iso ndelok setan, putu-putuku. Nanging kuwi mripat batin sing iso ndelok sejatining kahanan. Kowe dadi wong sing ora gampang melu-melu arus, ora gampang kena hoax utawa pitenah sing saiki lagi rame ing HP-mu kuwi. Yen pintu ajnamu mbuka, kowe bakal duwe insting utawa firasat sing kuat. Kowe dadi ngerti endi sing tulus lan endi sing mung sandiwara. Kowe dadi pinter maca sasmita, maca tondo-tondo saka Gusti liwat alam semesta iki. Bopo Semar pengin kowe kabeh dadi wong sing pinter mawas diri. Sadurunge nyalahke kahanan, delengen desik ing jeroning batinmu. Mata ketiga kuwi gunane kanggo ngoco jiwamu dhewe. Ojo dadi wong sing mung pinter nyacat, tapi ora pinter maca cacate awake dhewe. Yen kuwe wis iso ndelok urip nganggo mripat batin, kuwe bakal ngrasake bilih kabeh kedadianing donya iki wis ana tatanane, wis ana garis tangane saka Kang Maha Kuwasa. Atimu dadi tentrem, merga panyawangmu wis ora kegodha dening tipu daya donya. Ing zaman sing serba cepet iki, kuwe kudu asring-asring lerep sedhela, meneng lan ngrungokake swara batine dhewe. Kuwi carane ngasah mata ketigamu. Aja mung sibuk ndelok uripe wong liya ing media sosial, merga kuwi mung bakal nggarai jiwamu sila lan meri. Luwih becik kuwi ndelok marang jeroning dada, goleki cahya sejati sing ora bakal mati dening wektu. Wong sing wis mbukak pintu ajna kuwi ora bakal gampang bingung senajan jagat iki lagi kisruh, merga dheweke wis duwe kompas batin sing jejeg. Dole lan putu-putuku kabeh, eling yo,
pocapanmu ing tenggorokan kuwi kudu selaras karo panyawangmu ing atnya. Yen batinmu weruh kebenaran, lambemu kudu wani nyuarakake kebenaran kuwi. Aja dadi wong penakut sing mung meneng wae nalika weruh ketidakadilan. Ikilah kekuatane menungso sing wis dadi pinandhita, sing ucapane dadi donga lan panyawange dadi pepadang. Mulya tanpa bondo ing kene tegese kuwe duwe kekayaan ilmu lan kawicaksanan sing ora bakal entek senajan didum-dumake marang wong akeh. Jaman saiki butuh wong-wong sing eling lan waspada. Eling marang Gusti lan waspada marang godane nafsu lan lambene sing ora dijaga. Bapa Semar bungah yen delok kowe kabeh dadi wong sing tenang, sing ora gampang kemrungsung lan sing pinter njaga rahasiane liyan. Yen pintu 5 lan 6 iki wis padhang, kowe wis cedhak banget karo puncake perjalanan spiritualmu. Jiwamu wis siap munggah menyang pintu terakhir, pintu kepasrahan mutlak sing bakal nggawa kuwe bali menyang asale. Wes, aja dipikir kadoan dhisik. Sing penting saiki lambemu dijogo supaya tetep manis tembunge lan batinmu diresiki supaya tetep bening panyawange. Njaga kejujuranmu, asah kawicaksananmu. Yen kowe iso njaga keselarasan iki, uripmu bakal dadi pepadang kanggo keluargamu lan lingkunganmu. Bapa Semar tansah ndongakake supaya kowe kabeh pinaringan panyawang sing tajam lan ucapan sing dadi berkah. Rahayu putu, rahayu. Tole lan putu-putuku kabeh merineo lungguh sing jejer. Saiki awake dhewe tekan ing pintu pungkasan, yaiku Cakra Mahkota. Iki nggone pasrah sumarah sing saktenane. Ing pucuk sirahmu iki ana gerbang cahaya sing nyambungake awakmu langsung karo Gusti Kang Maha Agung. Ing zaman saiki akeh wong sing sirahi kemrungsung, isine mung angka, rencana lan kekhawatiran sing ora ana enteke. Padahal yen awakmu pengin ngrasakake tentrem, awakmu kudu wani nglongok munggah lan masrahake kabeh bebanmu marang sing gawe urip. Membuka pintu mahkota kuwi tegese awakmu wis ora ngrasa duwe daya apa-apa maneh tanpa pitulunge Gusti. Ojo dadi wong sing keminter. Ojo ngrasa yen kabeh keberhasilanmu kuwi mung merga pintermu dhewe. Ing kene awakmu diajak dadi kosong supaya iso diisi karo cahaya kebecikan. Yen pintu mahkotamu buka, awakmu bakal ngrasakake bilih uripmu iki mung saderma nglakoni. Kabeh asile wis ana sing nata. Awakmu dadi wong sing sumeleh, dudu pasrah sing luyu, tapi pasrah sing nggawa kekuatan batin sing luar biasa. Bapa Semar pengin awakmu ngrasakake bilih ing dhuwur langit isih ana langit. Ojo dadi wong sing sombong merga ngrasa wis dadi puncaking derajat. Kematian batin kuwi nalika awakmu ngrasa wis ora butuh Gusti maneh. Ing pintu mahkota iki kabeh sekat-sekat donya kuwi ilang. Awakmu wis ora ngrasa luwih dhuwur tinimbang liyane. Awakmu dadi menungso sing telanjang jiwane,
murni lan mung nggawa rasa tresna marang Kang Maha Suci. Iku sing jenenge puncaking mulya tanpa bondo. Mulya karena kedekatanmu dengan Sang Kholik. Putu-putuku kabeh, jaman saiki akeh wong sing lali carane ndelik ing jerone donga. Padahal pintu mahkota iki bakal padhang yen awakmu asring-asring laku prihatin lan nyuda kepinginan donya sing ora perlu. Awakmu kudu ngerti yen kabeh sing kok panggul ing pundakmu kuwi pangkat, omah gedhe lan jeneng kondang bakal rontok siji-siji ing pintu iki. Sing turah mung siji, yaiku imanmu. Yen awakmu wis ngrasa manunggal ing rasa karo Gusti, awakmu ora bakal wedi mlarat, ora wedi dilarani, lan ora wedi mati. Merga awakmu ngerti sapa sing nunggu awakmu ing mburine garis finish. Pasrah sumarah kuwi dudu tegese meneng wae ora nyambut gawe tole. Tapi nyambut gawe kanthi ati sing tenang, tanpa nuntut asil sing kudu dadi karepmu. Ngluruk tanpa bolo, menang tanpa ngasorake. Berjuanglah melawan egomu dhewe ing pintu iki. Yen awakmu wis iso ngalahake rasa akuku, maka cahya mahkotamu bakal sumunar madangi petenge jagat. Awakmu dadi pribadi sing sembodo, sing derajate dhuwur merga rendah hati, lan sing sugih merga wis ora butuh apa-apa maneh kejaba ridhone Gusti. Bapa Semar asring delok wong-wong saiki sing sirahe panas merga mikir gengsi. Padahal gengsi kuwi mung sampah sing nutupi pintu mahkotamu. Ayo putu, dibuang kabeh beban sing garahi sirahmu abot. Belajarlah dadi menungso sing ning, nung, nang, neng. Hening, merenung, menang atas diri sendiri, dan tenang. Yen awakmu wis tekan titik kuwi, awakmu bakal ngrasa bilih jagat iki jembar banget. Lan kasih sayange Gusti kuwi tanpa wates. Awakmu ora bakal ngrasa ijen maneh ing alam donya iki. Putu-putuku kabeh, wekasane Bapa Semar, jaga gerbang mahkotamu iki kanthi zikir lan eling. Ojo biarkan pikiran-pikiran elek ngrusak cahya sing mudhun saka langit. Yen pintu-pintu iki wis padhang kabeh, awakmu dadi menungso sing sejati, sing uripe dadi berkah kanggo wong akeh. Awakmu dadi wong sing wis ora iso digoyang dening fitnah, lan ora gampang silau dening emas picis. Awakmu wis dadi menungso sing wis mulih sakdurunge dipanggil bali dening Gusti. Zaman saiki butuh wong sing jiwane anteng kaya telaga, dudu wong sing emosine mubal kaya geni. Inilah ilmu tertinggi sing diajarke Bapa Semar marang awakmu kabeh. Buka pintu mahkotamu, pasrahake kabeh urusanmu, lan percayalah bilih Gusti mboten sare. Kanthi rasa sumarah sing tulus, uripmu bakal dadi enteng kaya kapas sing keterjang angin, tapi tetep jejeg kaya gunung jati sing ora goyah dening badai. Sangkan paraning dumadi, ngerti saka ngendi asalmu lan ngerti nang ngendi tujuanmu bali. Hehehehe, wes saiki ndonga bareng-bareng.
Mugi-mugi pintu mahkotamu tansah mbukak dalane cahya Gusti mlebu ing batinmu. Jaga kesucianmu, jaga imanmu. Yen pintu-pintu iki wis selaras, awakmu bakal dadi pepadang ing nengahing pepeteng. Tetaplah dadi pribadi sing anget, sing jenaka, tapi tetep nduweni kedalaman rasa sing luar biasa. Bapa Semar tansah ndongaake supaya awakmu kabeh dadi menungso sing mulya ing donya lan mulya ing akhirat. Rahayu putu, rahayu ing saliwiring kahanan. Tole lan putu-putuku kabeh, wis tekan titi wanci awake dhewe nutup rembug iki. Sawise pitu pintu energi batinmu mau wis mbukak kabeh, saiki sing paling penting yaiku kepiye carane awakmu njaga keselarasan hidup. Ing jaman saiki, akeh wong sing pinter spiritual tapi lali sosial, utawa pinter golek duit tapi lali batin. Padahal sejatine urip kuwi kudu imbang, kudu laras antarane donya lan akhirat, antarane awakmu karo menungso liyane, lan antarane awakmu karo Gusti Kang Maha Suci. Keselarasan kuwi tegese awakmu dadi menungso sing ora gumunan lan ora kaget nalika nemoni pacobaning urip. Pitu pintu mau dudu pajangan putu, tapi dadi alat supaya awakmu iso dadi pepadang kanggo sakiwa tengenmu. Yen batinmu wis laras, awakmu bakal ngerasa bilih keabadian kuwi ora nunggu besok yen wis mati. Tapi keabadian kuwi iso ngrasuk ing batinmu saiki uga. Yaiku rasa tentrem sing ora iso diganggu gugat dening kahanan donya sing lagi kisruh utawa geger. Bapa Semar pengen awakmu kabeh dadi menungso sing sembodo, sing dadi pengayom, dadi tombo kanggo sing lara, lan dadi dalan pepadang kanggo sing lagi bingung. Urip iku urup putu, hidup itu harus menyala. Ora perlu nyala sing gede banget kaya geni kebakaran. Cukup dadi lilin cilik sing tulus madangi petenge dodo. Yen awakmu wis iso urip selaras, awakmu bakal ngerasa bilih mulya tanpa bondo kuwi dudu mung slogan, tapi kasunyatan sing nggarai awakmu dadi wong sing paling sugih ing jagat raya iki. Nah, mula kuwi putu-putuku kabeh wekasane Bapa Semar. Ojo dadi wong sing kaku batine. Jaman saiki butuh menungso sing luwes tapi tetep jejeg prinsipe. Jaganen pitu pintu energimu mau kanthi eling lan waspada saben dina. Ojo biarkan rasa meri, dengki utawa sombong nutupi maneh pintu-pintu sing wis kok buka kanthi rekasamu mau. Yen awakmu nemoni masalah, balik maneh menyang jerone dodo. Takon marang mata ketigamu lan pasrahake puncake menyang mahkotamu. Simbah nunggu ceritamu putu. Kepiye rasane sawise awake dhewe rembugan babagan pitu pintu energi iki? Opo atimu dadi luwih enteng? Opo pikiramu dadi luwih plong? Ayo, Bapa Semar pengen krungu sapaanmu saka daerah endi wae awakmu nonton video iki. Tulisen ing kolom komentar ing ngisor kuwi ya, ben kita tapeh ngerasa dadi sedulur salawase. Senajan adoh panggonane nanging cedhak ing jerone rasa. Awakmu kabeh kuwi sedulur sinelam, pepadang sing bakal njaga jagat iki tetep ayem. Ojo lali yen wejangan iki nggawa manfaat lan gawe atimu ayem, terus ikuti perjalanan batin kita ing channel Rembug Rasa Official. Subscribe lan pencet bele supaya awakmu ora ketinggalan wejangan-wejangan Bapa Semar salanjute sing bakal luwih ngrasuk ing sukma. Awakmu kabeh kuwi tamu spesial ing kene.
Lan Bapa Semar bungah banget yen iso terus mbagi rasa lan rembug karo awakmu kabeh saben dina. Ayo, dadi bagian saka keluarga besar sing goleki kesejatian urip iki. Tule lan putu-putuku kabeh, wekasane muga-muga uripmu tansah pinaringan berkah lan keselarasan sing sejati. Jaga awakmu, jaga atimu, lan jaganen lambemu supaya tetep manis. Inggih punika sejatine iman lan takwa sing dibungkus nganggo budaya lan kearifan lokal. Awakmu kabeh wis pinter, wis ngerti carane dadi menungso sing mulya. Saiki kari prakteke ing urip sedina-dina. Aja lali mesem, aja lali ngguyu. Merga ngguyu kuwi donga sing paling enteng kanggo nambani ati sing kesel. Wis, saiki kek ndang dilanjutake lakumu. Bapa Semar tansah ndongaake supaya awakmu kabeh dadi pribadi sing anget, sing bijak lan sing dadi pepadang ing nengahing keluargamu dhewe-dhewe. Matur nuwun banget wis gelem ngrungokake pitutur iki kanthi sabar. Muga-muga kita kabeh iso ketemu maneh ing kahanan sing luwih apik, luwih tentrem, lan luwih selaras karo kehendake Gusti Kang Maha Suci. Ngunduh woing pakarti putu, lakonana kabecikan saiki, supaya awakmu panen kamulyan ing tembe mburi. Wis, Bapa Semar pamit dhisik ya. Jaga kerukunan, jaga persaudaraan. Sebutno saka negeri lan kutha endi wae awakmu dadi kancane simbah ing kene. Simbah nunggu sapaanmu kanthi ati bungah. Mugi-mugi keselarasan batin iki dadi kunci kebahagiaanmu sing abadi. Rahayu, rahayu, rahayu ing saliwiring kahanan. Gusti berkahi awakmu kabeh putu-putuku sing tak tresnani. Matur nuwun.